Bathara jagat pangestu ora lidok ujar wong daplok. Madyane ngalas minang saya karo dan para satriya kang padha tarak brata. Hamuk-hamuk Suramrata. Waspadakna ki nata tunggul Malaya, Prabu Dewasrani. Aja wong mateni buta rucah. Loh. Satria ladak. Sopo kang dadi kekasihmu? Luwih dhisik kowe ngaku wae. Kowe ratu saka ngendi? Kowe lah dalan rupak lumpuh kedhisikan. Ngerti ya? Aku Narendra Tunggul Malaya Prabu Dewasrani. Kowe sapa? Putra Dwarawati Satriya Pareng Garuda, Raden Sambaya Wisnubrata. Raden, mestine kowe ora ngerti. Iki disiwer janur kuning, tegese yen dudu pawongan Tunggul Malaya ora kena mlebu mrene. Lah kok dadi wani nyak-nyakan tanpa pariwara, anggepmu apa? Lho, ngerti ku jeneng alas kuwi sapa wae kena ngambah. Ora kok malah kowe iki wani-wani nyiwuri janur kuning, anggepmu. Apa iki bawah krerehamu ngono? Lho, nadyan iki dudu bawah krereh aku, nanging papan iki wis tak sengker. Mbah, ora idep. Yen pancen ora mbok ilangi surat janur kuning iki, eneng ratu mulih dadi aran. Kowe lah dalah, kowe jarak perkara karo aku. Ayo, cobane regane atiku. Mrata Jaya Mrata. Lah gene ora sepirwa to tandang kridhamu jarek kowe iki ngaku Ratu Digdaya. Tak tempiring pisan jeboran gletak. Nek ngono bener ngendikane pukul Sang Hyang Narada rikala semana. Nek tak tibani tanganku sepisan mati nek dipindhoni urip coba. Kaya apa-apa bener. Jumbuh lawan kekudangane Kanjeng Rama Prabu Dwarawati. Dasare aku anak ratu bakal ngreksa keprabon ana negara Dwarawati. Tur aku wis entuk wahyu ratu, tur aku duweni kasekten. Mindah kaya apa kondange Samba besok. Yen aku dadi ratu, aku Digdaya kawula aku mesti wedi karo aku. Ora eneng wong sing bakal wani nyamah karo Samba. Sapa sing wani karo aku? Akan kundur. Inggih, nggih. Sampun ngantos kedelarung-delarung. Menawi ngantos kedelarung-delarung anggen paduka. Ngumbar hardane kaneksa mboten prayogi. Monggo kula dherekaken kundur, Den.
Pak Mastyaki karo Siwa Udawa. Janjane aku melu kowe apa kowe melu aku? Rak mestine kowe sing melu aku. Nek aku ki durung niat bali. Iki aja gagek-gagekke to. Senengamu kok ngendhek-ndheki laku. Ngendhon-ngendhoni karep. Yen pancen sampeyan kabeh ki arep bali yo dhisik. Matur nuwun kersane Kanjeng Rama. Aku tak nutuke karepku. Piye Kakang Udawa? Wah. Pun nek ngeten nggih pun ajeng pripun malih. Kok nyatane sing dimong kaya ngoten nggih. Pun wong niku kari ngunduh woing pakarti, ngunduh woing karma. Ngene nggih nuwun sewu. Sak digdaya digdayane menungsa niku rak nganggo wates. Ya pancen bener. Nggih pun diumbar mawon. Teng pundi kersane niki mengke? Wong nek kebeneran ora kaya wong. Paribasan suket godhong kayu dadi rewang. Nek lagi kebeneran. Dasare entuk wahyu putra ratu turta bagus isih Jaka duweni kasekten. Iki bakal aku entuk bojo ayu. Lah iki. Iki jenenge bejo tumpuk undung kaya ngene iki. Kaya sing tak kandhake ning ngarep. Paribasan wong nek lagi bejo suket godhong kayu dadi rewang. Ning wong nek lagi apes suket godhong kayu dadi mungsuh. Digawean siji sasi ora-ora bojane batal. Wong nek ora kebeneran ya kaya ngono kuwi. Direwangi sesirih. Kungkum. Ada medhok. Kita merucut. Wong ayu. Aku arep takon karo kowe bocah ayu. Kowe wanita saka ngendi? Sapa kang dadi sesilihmu? Raden menawi paduka dangu kaliyan kula. Kula menika kliyang kabur kangenan kendhang kebaraten pundi dawah kula inggih mriki papan dunung kula. Ingkang sudya mastani kula pun Wulandremi. Wulandremi? Inggih Raden. Batu-batu. Ayu rupamu. Ya mung manisi ora kebabar jalaran ora pepaes. Mbah. Munggo iki wis tekan keraton didandani mendah kaya ngapa mesti kaya widodari tumurun. Ora Wulandremi. Kados pundi Raden? Ing atase kowe kuwi putri. Ijen tanpa ruwang manjing ora tengah ngalas. Apa sediamu? Apa pancen kowe iki lagi kepedhotan tresna? Apa pancen kowe iki duwe gegayuhan? Raden, mugian dadosna ing kauningan boten pisan-pisan kula menika kapedhotan tresna. Sinten to Raden ingkang purun dumateng jasad kula? Lho, senengane kok ngasorke diri pribadi aja ngono. Kula menika estunipun darbe gegayuhan. Duwe gegayuhan? Inggih Raden, kula badhe pados meneping raos weninging cipta nuwun dumateng purbaning Gusti. Lah dalah. Yang atase kuwi iki bocah wadon kok duweni gegayuhan semono dhuwure. Ora Wulandremi. Wonten dawuh Raden. Kowe kuwi isih legan apa wis wineng kowe kakung?
Inggih setanipun kula menika dereng winengkuing kakung Raden. Yen pancen mengkono tiwas kebeneran. Dasare aku iki putrane ratu, aku rak ya ora elek to. Sapa sing nyacat karo Samba? Putra ratu tur sing muda aku entuk nugra peparinging Bathara, Wahyu Cakraning Rat wis tak tampa. Tur aku duweni kasekten. Rajah Kala Cakra. Lho. Aku mung kurang siji, ganepe supaya aku iki enggak kelakon jumeneng Narendra yen aku wis palakrama. Nah, mula kang saka kuwi. Wulandremi. Ayo, dina iki kowe bakal tak unggahake derajatmu. Kowe ngladeni karo Samba. Kowe bakal tak wengku garwaku ora bakal tiba parang bakal tiba Kasursari munggah nimbok arat. Ngladeni karo Samba. Kowe dadi putra mantune Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kurang apa? Boten Raden. Boten piye? Apa kira-kira aku iki ora bagus kurang cakrek ngono? Kowe ngarani aku elek iki mergane kowe iku kurang telaten untuk nyawang. Telaten ana, kowe wis ketemu sak perangan sing marai kowe seneng. Nyuwun pangapunten Raden. Raos sing manah kula dereng remen ngladosi kakung. Wis to, saiki persajan wae wis. Cekak aose, aku melu kowe apa kowe melu aku? Wis pilihen. Nek pancen kowe gelem, kowe melu karo aku tak boyong kondur marang negara Dwarawati. Tak aturke Kanjeng Rama pisan. Yen perlu aku enggal-enggal nyuwun keprabon negara Dwarawati. Kanjeng Rama mesti bakal legawa lengser keprabon. Kula mboten saged ngestaken dawuh paduka Raden Samba. Lho. Wulandremi, yen ngono kowe nampik karo aku. Babar pisan mboten Raden. Dadi kowe ora gelem tenan dadi garwaku. Mboten Raden. Aku tresna karo kowe lho. Kowe aku edan mbuh lho. Aku tresna tahe batin karo kowe Wulandremi. Aku bakal muktekake karo kowe. Saestu Raden kapecah ana sendika nderek. Tak senggara macan nyati pelayumu kowe. Kakang Wulandrema jebul kleru papan dunungmu Kakang. Kakang aku ora bisa ngladeni satriya kaya mengkono kuwi Kakang. Aku moh Kakang yen kowe kedelarung-delarung bacut momong kelawan putra Dwarawati. Kakang aku kemang kleru papan dunungmu Kakang. Ucap kacarita kayata mangkono. Satriya Parenggaruda Raden Samba duk samono datan kiyat ngampah godha ingkang tumempuh nilar pepali dawuh pangandikanira Sang Hyang Bathara Narada. Awit saking sumuing cipta drenging karsa datan kenging sinayudan Raden Samba. Anjalari Wahyu Cakraning Rat oncat saking raganira Raden Samba. Para sidam sekaring bawana langgeng wiradalah. Samba ing atase kowe iku putraning Narendra Gung Binathara. Kok ninggal kawan wong atuwanira ing atase kowe putra Narendra Dwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna titising Sang Hyang Bathara Wisnu jurandum kabagyan.
ing atase peputra kaya kowe Samba. Kok destun temen tuk ora bisa ngreksa kawibawane wong atwam. Manunggal kawan jiwa ragamu. Kowe durung jumeneng ratu wae wis gumendhungku malungkung kaya mengkono mendang kowe nyekel pangwasa. Samba. Dina iki kasektenmu. Ajirat Rajah Kala Cakra tak banjut tak jaluk bali. Anakku wis uncat saka ragamu. Kowe gawe kapitunanku. Eling-elingen Samba. Kowe ora kuat nampa godane, kowe mung kegodha perkara wanita. Besok patimu ya mung perkara wong wadon. Jegrek Yayah Tugu Sinukarta Raden Samba. Dumeling mungging karnanira. Wayu cakraning Rat Wulandrema nyepatani kelawan Raden Samba. Ing tembene Kalamunta sirnane Raden Samba awis saka kasulistyaning wanita sumrepet panone Raden Samba. Tatancet ngampah jawah kapidhara tanenget Purwoduksina. Tuh. Ciptana nuwun marang purbaning Gusti. Putra Madukara satriya Plangkawati Raden Bimanyu ya Angka Wijaya ya Jaya Murcita ya Bambang Jaka Pengalasan. Ninging cipta ing karsa amung mestuti dawuh pangandikanira ingkang Hyang Sang Begawan Wiyasa. Ninadhang tumuruning nugraha Wahyu Cakraning Rat. Cumalorot saking Dirgantara Wulandrema ya Cakraning Rat. Dupi mulat Sang Abimanyu daya-daya nyaketi ungganira ingkang lagya tarak brata. Sarate aku nandang ruga gegambarane aku wong lara kaya bakal antuk usada kaya bakal antuk tamba. Iya. Satriya bagus. Aja kesuwen nggonira tarak brata. Yektina aku Cakraning Rat ingkang nedya ngupaya papan padunungan. Ya mung sira Raden ingkang kuat bakal bisa mijekake ratu. Trah takuning Rat ing tanah Jawa Bimanyu. Aku kang bakal sajiwa kelawan jeneng sira. Sadulita mel Den ora rugi tukku bebek cilik wirawiri ndereke kalendika Gus. Iya wo eneng apa panjenengan empun katarimah niki wau kula nyemerpi cahya manunggal kaliyan Dikandara Raden Bimanyu tegese sampeyan pun kepareng nampi nugra Wahyu Cakraning Rat mengkono. Nggih. Nah, niki sakniki panjenengan mung kari ngopeni tegesipun panjenengan kudu nganti kawicaksanan awas eling mau lho Gus. Enten napa-napa ampun daya-daya. Ngaten? Iya.
Yen nganti penan kenek godha wah. Eman. Eman. Iya Siwa Badranaya. Bola bali. Kacang ora ninggal anjaran. Putrane Ndara Janaka nek duwe kegayuhan, bapakne sregep tapa ya mesti entuk pahyu, putrane ya ngono. Ora beda kaya anak-anakku Mas Bayi. Golek wahyu ya entuk nek sing entuk kok mung pulung-pulung kere. Mula dilajati ya ketimplak-timplak. Rasa dikai pulung kere bendina ngemis kok. Dak ngomongke mar-mar. Ayo ngene lho, Gong. Ya mestine awake dhewe kok aja dipadhake karo Ndara Bimanyu jane ra ngono. Lah iya. Penyuwun kula, Gus. Kula atur ngatos-atos nggih, Den. Nyuwun piyantu kelawan Paduka Raden. Kula nyuwun pengayoman Paduka Raden. Kowe kuwi sapa? Menawi dangu kaliyan kula. Kula pun Wulandremi Raden. Wulandremi. Kawula nuwun inggih. Ana wigati apa dene kowe nyaketi karo aku Wulandremi? Estining manah kula ngupadosi kelawan Paduka Raden karana kula nyuwun pengayoman. Kula dipun oyak-oyak kalih setunggaling priya kula badhe dipun potho-potho badhe pun ruda peksa. Kula nyuwun pengayoman Paduka Raden. Wulandremi sing gedhe pangapuramu. Paripaksa aku durung bisa mitulungi kelawan sira. Wis kowe golek pengayoman liya, aja si Abimanyu. Tak dongakake, tak sesuwunake ana ngersaning Gusti muga-muga sira entuk pengayoman. Ana satriya ingkang bakal bisa nyelametake kelawan jeneng sira. Mboten Raden iki namung Paduka Raden ingkang nedya kula suwitani pepacan pejah gesang kula aturaken Paduka Raden. Aja kaya mengkono Wulandremi. Aku mung sadhermo ngelingake kelawan kowe ya Wulandremi. Mboten Raden. Menawi kula mboten lelati kelawan Paduka Raden Bimanyu. Kapecah ana sendika ndederek. Yen kowe ngripeti apa-apa jare tak tugel gulumu. Den. Ampun ngoten niku eneng apa Petru. Nggih upami menawi niku mboten kersa mbiyantu mboten napa-napa ning ampun ngagar-agar pusaka ngoten niku piyayi putri kok dikotenke nggih wedi. Ya wis karben. Aku ngerti yen to mung bakal nggodha karo aku. Mengat nyoba apa dianggep yen to Abimanyu kuwi satriya lelemeran. Ning nggih mboten ngoten niku nggih mesakaken yen pancen kowe mesakake kowe kena yen upamane kowe kesengsem karo wanita kuwi mau. Mongso tak pasrahake karo kuwi. Gong. Mak pletek mau apa? Allah. Apa? Gareng. Lho. Gareng kongkling. Disiki bareng dore pare dawuh wis kana rumah tara gareng mak plencing. Oh ala ra gablek apa-apa kementus. Coba to, arek ngopo to gareng iki? Wis. Apa ora didolke jam. Didolke jam kaya apik-apik. Lah iya, ate kaya apik-apik. Jame gareng po tau urip to.
kae diganggu-ganggu. Apa member? Wong jam tangan kok angkane 12 ning iringang. Matamu ya awak temen. Wis ben, kowe jajal kaya apa? Pancen kaya wong bebarang wirang. Ora ngono lak doke kacamata ora ngono. Oh, alah klengkong kleng. Kakang cakraning ngret. Aku muji syukur ana ngersaning Gusti kang akarya jagat. Dene si Kakang wis antuk papan padunungan kang prayoga ya wis kuwi Kakang. Pesti papan dunungmu putra Madukara satriya Prangkawati Raden Bimanyu. Aku mung mitungkas karo kowe ya Kakang, eling-elingen Kakang. Aku uga bakal manuksma kelawan Trasaptwarga. Trasaptwarga kuwi ora ana liya kejaba mung Putri Wirata. Atmajane Prabu Sri Baginda Maswapati kang sesilih kusumaning Ayu Dewi Utari kuwi sing bakal tak tunggali sajiwa Kakang, kuwi Trasaptwarga lho Kakang. Ah! Dalah ong titi wangkala Ludra Manik Raja Dewaku. Satriya Gung Birawa sapa kowe? Panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang Raden Werkudara. Werkudara? Ya kowe sapa? Mitrane Narendra. Ing parang Rukmi Prabu Dewa Srani aku Prabu Dewa Yaksa. Arep-arep apa? Nglebur centeng lara pati. Minggato bubung isih iso ngrembah iso polah. Tinimbang getihmu dadi jamase kuku Pancanaka. Ah, kepedhot kulumu wae. Nglebur centang lara pati.
Loro. Bener kakangku apa? Eman-eman Yayi. Yen to kadigdayanmu mumbung nggo nandingi kridane para berkasaan. Ora cucuk. Mundur daturake ngersane Yayi Prabu Puntadewa.